10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Kula pikir sing angsal kursi namung DPR tok. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, wabil khusus sahibul ma'had Kiai Usman ingkang asring tindak teng pondok kula, bukan dalam rangka silaturahmi, ning dalam rangka mbribik kula supaya kula sowan mriki. Kula purun sowan merga Kiai Usman ngendikan santriku ayu-ayu. Tapi bohong. Dumateng ngarsanipun para pejabat ingkang sampun kersa rawuh, ingkang estu kawula hormati, santri putra dan santri putri yang saya banggakan. Saya lebih cenderung menyebut santri putra dan santri putri, bukan dengan istilah santriwan atau santriwati. Kenapa? Wan itu dalam kamus bahasa Indonesia artinya yang memiliki. Contoh, ilmuwan itu artinya orang yang mempunyai ilmu. Hartawan, orang yang mempunyai harta. Wartawan, orang yang memiliki warta. Kalau santriwan seolah-olah yang memiliki santri. Negarawan, orang yang memiliki negara. Yang saya gagal paham adalah Taiwan. Orang yang memiliki Iwan. Maka berbahagia sekali setelah sekian lama kita tidak dipertemukan karena adanya PPKM. PPKM, piye-piye kudu mengaji. Kalau kamu jelas PPKM, putuskan pacarmu kembali mencintaiku. Karena keadaan pandemi yang belum berakhir, maka kemudian adanya kerinduan yang begitu mendalam terhadap majelis dan pengajian. Itulah bedanya rindu dengan luka. Luka bisa sembuh, sedangkan rindu semakin lama semakin kambuh. Maka malam hari ini, bila teman membuatmu kecewa, bila pasangan membuatmu terluka, dan bila corona membuatmu menderita, yakinlah Gus Miftah hadir dengan membawa cinta. Tidak ada satu kekuatan pun yang mampu mempersatukan potensi umat, kecuali karena adanya mahabbah dan rasa cinta. Rasa cinta itu pula kemudiannya menghadirkan kita pada malam hari ini, disatukan atas satu nama majelis, disatukan di bawah pondok pesantren, di bawah kepengasuhan Kiai Usman. Kalau kemudian memang cinta itu berangkat dari mata, mungkin Anda tidak akan pernah hadir di tempat ini. Kenapa? Karena keadaannya Kiai Usman tidak secakep saya. Tetapi karena cinta itu berangkat dari hati, ketika hati sudah cinta, maka pandangan seperti apapun tidak akan pernah mempengaruhinya. Itulah yang saya sampaikan kepada Master Deddy Corbuzier ketika saya sampaikan bahwa cinta itu bukan dari mata turun ke hati, tetapi dari hati naik ke mata. Kenapa? Karena kalau cinta itu dari mata turun ke hati, berarti adik-adik tidak pernah bisa mencintai Allah. Kenapa? Karena matamu tidak pernah melihat Allah. Kalau cinta itu dari mata turun ke hati, berarti Anda tidak akan pernah mencintai Rasulullah. Kenapa? Karena matamu tidak pernah melihat Rasulullah. Bahkan kalau cinta itu dari mata turun ke hati, berarti orang buta itu tidak akan pernah merasakan indahnya cinta. Kenapa? Karena orang buta tidak pernah melihat pasangannya. Tapi ketika orang buta mencintai dengan menggunakan hatinya, enggak butuh pandangan matanya. Ketika mereka berdua bertemu, walaupun mata tidak pernah melihat fisiknya, mereka menikah dan apa yang terjadi? Meteng. Makanya adik-adik santri ini saya pesan di pondok nggak usah pacaran dulu. Nikah tua, saya sampaikan waktu itu di acara pernikahan Atta Halilintar dan Aurel. Saat itu banyak wartawan tanya sama saya, Gus Miftah, pendapat Anda tentang pernikahan muda Atta Halilintar dan Aurel Hermansyah. Saya bilang, nikah tua atau nikah muda itu bukan masalah. Yang salah itu ketika kamu menikah dengan pasangan yang bermasalah. Makanya santri-santri saja nggak usah pacaran. Dulu Gus Miftah ketika kuliah satu kelas yang tidak punya pacar saya tok. Bukan karena saya jomblo, bukan karena saya nggak laku, tapi karena memang nggak ada yang mau. Saya ingat Pak Kiai Usman, dulu saya itu KKN di Kecamatan Minggir. Ada 9 orang satu kelompok, 4 cewek, 5 cowok. 5 cowok ini yang tidak punya motor cuman saya tok. Teman saya yang 4 yang punya motor pacaran dengan mbak-mbaknya yang 4. Yang enggak cuman saya tok. Tapi saat itu saya bangga, kenapa? Saya jomblo bukan karena saya enggak laku, tapi itu membuktikan saya bisa mampu menahan syahwatku. Wow. Tapi dulu perempuan-perempuan, walaupun saya enggak pernah pacaran, dulu perempuan-perempuan yang apa? Yang menghinakan saya pastikan mereka menyesal. Wow. Maka saya bilang, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Iya. Masuk deh. Maka atas nama cinta pula kemudian malam hari ini kita bisa hadir di tempat ini. Atas nama cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah. Maka adik-adik, mari di musim pandemi yang belum berakhir ini, janganlah kemudian kita mendahulukan keluh dan kesah. Gus Miftah sering mengatakan apa? Musibah itu mengecil bila dirahasiakan dan membesar bila diomongkan. Makanya Kanjeng Nabi mempunyai sifat apa? Kanjeng Nabi itu kalau senang ngomong, kalau diam susah. Sama dengan orang kita. Kalau diam ngomong, kalau senang diam, kalau susah ngomong. Padahal yang benar apa? Wa amma binikmati rabbika fahaddis. Jadi akhlaknya Rasulullah kalau seneng ngomong, tahaddus bin nikmah. Kalau susah diam. Kalau santri kita kan beda Pak Usman. Kalau susah ngomong, kiriman orang tuaku belum datang. Kamu nggak usah ngomong, kelihatan wajahmu kayak kotak infak. Biasa-biasa saja itu. Tapi begitu dapat kiriman, diam-diam makanannya dimasukkan ke lemari. Wongnya ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya kopiahnya hitam. Maka kita belajar kemudian untuk merahasiakan musibah. Saya ingat betul 15 tahun yang lalu kalau saya nggak punya uang, saya mendingan diam. Saya itu orang yang tidak pernah mau beli apapun dengan cara kredit. Kalau punya beli, kalau nggak punya tahan. Orang utang itu ketika ngutang wajahnya melas, tapi kalau bayar males. Orang itu kalau ngutang, begitu mau ngutang yang mau diutangi itu wajahnya dianggap seperti lebih manis dibandingkan madu. Tapi begitu yang punya utang ditagih lebih kejam daripada Israel. Maka adik-adik, yuk kita di musim pandemi ini kita belajar as-saum. As-saum itu artinya apa? Al-imsak. Al-imsak itu artinya apa? Menahan diri. Bagaimana kemudian kita hari ini menahan diri? Menahan diri dari apa? Dari hal-hal yang justru kemudian menjadikan pandemi ini semakin meluas. Kita hari ini mohon maaf banyak orang yang takabur dengan keimanannya. Saya nggak takut dengan COVID. Saya hanya takut dengan Allah. Kenapa? Karena COVID itu hanya makhluknya Allah. Ya kalau kamu ngomong seperti itu ya gampang saja, silakan masuk ke kandang harimau. Saya nggak takut dengan harimau. Kenapa? Karena harimau makhluknya Allah. Otomatis kowe diuntal karo harimau. Ini orang yang sombong dan takabur dengan keimanannya. Ini menurut saya bahasanya apa? Kalimatul haq yuridu biha batil. Kalimatnya kelihatannya hak tapi mengandung kebatilan di dalamnya. Contoh ada orang bilang begini sama saya. Ketika satu saat saya pengajian Maulid Nabi di daerah Semarang, ada panitia ditegur sama orang yang sok tahu. Apa? Tolong jangan baca Al-Barjanji, jangan baca Maulid, jangan baca solawat. Kenapa? Baca Quran saja. Kenapa? Dia bilang, lebih utama mana? Kamu ikut mana? Quran apa solawat? Kalau saya disuruh milih, saya tetap milih solawat. Kenapa? Karena perintah membaca solawat itu merupakan perintah Al-Quran. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Ada lagi orang bilang, kamu mau ikut Al-Quran apa ikut kiai? Saya bilang saya ikut ulama. Kenapa? Karena perintah mengikuti ulama itu merupakan perintah Al-Quran. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka adik-adik kalau mondok yang benar, ikutlah pendapat ahli, jangan ikut-ikutan orang yang ahli berpendapat. Karena hari ini semua orang merasa dirinya ahli, merasa dirinya hebat, tetapi padahal mohon maaf, tidak ada ilmu yang mumpuni untuk menjadikan dia seperti itu. Maka saya sering ngomong, kadang-kadang kita hanya mendengarkan pengajian dari radio, nggak jelas siapa gurunya. Padahal yang namanya radio itu ada suaranya, nggak ada wujudnya. Yang ada suara nggak ada wujudnya itu biasanya apa? Entut. Mila kalau kowe ngaji gurune ra jelas mung ketok suarane tok, jangan-jangan gurumu entut. Entut. Sun sembore semiki Mas yo ta udan jero ati ana suarane ra ana wujute ento jenenge. Kalau kiainya entot, mondoknya di mana? Al-Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Makanya Anda masuk pondok pesantren di tempatnya Pak Kiai Usman dalam rangka apa? Dalam rangka mengikuti perintah Allah untuk bertanya kepada ahli dzikir. Ngaji sing tenanan. Kenapa? Karena hayatul fata wallah bil ilmi wattuqa. Karena kehidupan seorang pemuda demi Allah dengan ilmu dan takwanya. Idza lam yakuna la'tibara lidzati, kalau kemudian kamu gak punya iman, gak punya takwa, apa makna hidupmu? Maka adik-adik semangatlah belajar. Gus Miftah sering mengatakan apa? Orang yang niat belajar, orang yang niat belajar dimanapun dia akan mendapatkan pelajaran. Namun orang yang tidak niat belajar, sedang belajar pun dia tidak mendapatkan pelajaran. Saya ulangi, orang yang niat belajar dimanapun dia akan mendapatkan pelajaran. Namun orang yang tidak niat belajar, sedang belajar pun dia tidak mendapatkan pelajaran. Oh jadi banter-banter, ki wong ana wonge kok nonton YouTube goblok, goblok, nonton wonge wae. Gemes aku. Lah wong ana sing asli kok nonton YouTube iki lho. HP-ne cross yang gaya. Daripada awakmu sibuk nonton YouTube, mbok golek aku wedang. Pengajian rono wedange. Kan aku haus. Oh jadi pendek. Maka kita mendapatkan tempat yang tepat untuk bagaimana kemudian kita belajar agama ini. Saya sering mengatakan adik-adik, saya sering mengatakan begini, kita tidak bisa memilih oleh siapa kita dilahirkan, tapi kita bisa membuat seperti apa anak yang akan kita lahirkan. Ya. Kita tidak bisa memilih dari rahim siapa kita dilahirkan. Makanya kalau hari ini orang kemudian hanya ngomong persoalan nasab, kok saya lucu ya. Saya kemarin sowan Mbah Dim Kendal, saya ketemu Gus Alam putranya Mbah Dim. Ketika kemudian video saya viral ketika saya ceramah di gereja, kemudian dipersoalkan tentang nasab saya. Gus Alam putranya Mbah Dim itu ngendikan begini. Ora lho Gus, lak wong kabeh mau ngomongke soal nasab, soal nasab. Sakjanjane kula niku nggih tersinggung. Lah napa Gus? Lah abahe bapak niku lak nggih mboten kiai, gaweane tukang ngarit, petani. Nyatanya apa? Dari seorang petani melahirkan kiai besar seperti Mbah Dim Kendal. Maka adik-adik hari ini para santri anak-anak saya, kalau Anda merasa tidak punya nasab besar, santai saja. Nasab itu tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Iya kan? Kemarin saya dibantai habis-habisan, dibully gara-gara saya ceramah di gereja. Itu bukan masalah nasab, tapi masalah nasib. Bukan masalah perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapatan. Maka kalau kayak Pak Kiai Usman ini santri Tegalrejo kemudian bisa membuat seperti ini, bagi saya lebih hebat. Orang lucu begini Kiai, lucunya di mana? Kita sering kemudian, kalau sok sibuk, wong kono ya iso kowe mlaku-mlaku bar. Mau meneng wae. Kiai ini ganteng tutupe ping halah-halah. Menjijikkan. Gegek sempakmu ya ping. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ketika hari ini orang apa dininak bobokkan dengan nasabnya, aku anak iki, mbahku wong ngampuh, mbahku wong ngampuh, itu seharusnya dia malu. Malunya di mana? Saat dia membicarakan mbahnya yang hebat, membacakan manakib mbahnya yang hebat, sementara dia bukan siapa-siapa. Kudunilah isin. Kalau Anda membicarakan nenek moyangmu yang hebat, dan hari ini kamu menjadi yang hebat, menjadi orang hebat, itu baru luar biasa. Tapi ketika kamu membicarakan mbahmu yang hebat, sementara kamu bukan siapa-siapa, hebatnya di mana? Gak ada hebatnya. Maka ketika orang bilang, ah, Miftah ora pantes diceluk Gus, ora apa-apa, ora usah mak celuk Gus, ora apa-apa. Ada orang bilang begini lagi, ah, nganggo Gus sih ben terkenal. Saya gampang saja jawabnya. Berapa banyak sih Gus yang terkenal? Wow. Jaminan nggak kalau dipanggil Gus jadi terkenal? Nggak ada jaminan. Jaminan nggak kalau kemudian dipanggil Kiai jadi terkenal? Nggak ada. Adik-adik ingat ya, orang viral itu nggak bisa didesain. Tapi bisa kamu tirakati mulai hari ini. Orang viral itu nggak bisa by design. Tapi you bisa tirakat mulai hari ini. Kira aja Pak Usman, ini karena yang hadir adik-adik saya santri, saya mau ngomong pakai bahasa anak-anak milenial supaya mereka tidak insecure. Pakai bahasa anak-anak gaul. Sorry ya, kan kita seumuran ya. Hoak matamu, hoak. Jajannya nanti aja le, ana wong ngaji dodolan jajan. Oi, jajannya nanti aja. Cah desa iki jan. Adik-adik, jangan menjadikan anak yang bawa konsumsi itu sebagai suamimu. Kenapa? Karena dia lebih fokus kepada makanannya daripada dengan kiainya. Hayo, modar. Oh, wong ngaji malah wirawiri nggawa kerdus. Ya engko lak mangan mbok yo engko. Iki lho, khusuk ini lho. Wah, luar biasa. Padahal ya luwe asli. Sekarang santrinya berapa, Kiai? Pinten? Wow, 1200. Pak Kiai Usman santrinya 1200 kok. Santrimu piro, Kang? Oh, santrimu. Oh, blangkon kita sama ya, sama. Tapi larang blangkonku. Gitu. Saya akan bacakan satu makalah dari Imam Al-Ghazali berkaitan dengan nasab ya. Supaya adik-adik yang merasa tidak punya nasab besar ini santai-santai saja. Sekali lagi saya ulangi. Kamu tidak bisa memilih dilahirkan oleh siapa, tapi kamu bisa melahirkan generasi yang seperti apa. Ya, kayak mbak-mbaknya ini. Carilah suami yang kira-kira bisa melahirkan generasimu yang luar biasa. Jangan seperti sang pembawa konsumsi. Gak meyakinkan. Lah iya toh, kula duwe bojo kaya pembawa konsumsi, kowe njaluk kelon kono masak tok lah celaka. Sakit. Imam Al-Ghazali pernah mengatakan begini. Syarafun nasabi min salasi jihatin. Kemuliaan nasab itu bisa dilihat dari tiga sudut pandang, dari tiga sisi. Min salasi jihatin. Dek, bisa jadi kamu bukan anaknya orang ampuh, tapi insya Allah kamu bisa melahirkan generasi yang ampuh. Amin. Nanti wae. Lak kowe ra duwe keturunan kiai tak dongake muga-muga minimal mambu kiai. Mambu kiai kuwi luwih apik tinimbang kiai mambu. Sing paling cilaka mambu kiai mambu. Wong dawuh Kanjeng Nabi lak jelas almar'u ma'aman ahabba, ayyuh syarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Dadilah awakmu seneng karo Kiai Usman senengane karo Mbah Khudori. Ya sesuk awakmu bareng Pak Kiai Usman bareng Mbah Khudori ning surga. Amin. Apalagi kalau kamu mencintai karena Allah. Tapi saya pesan sama adik-adik, secinta-cintanya kamu dengan Allah, please jangan berinisiatif untuk menemuinya. Ayo modar kowe kepiye itu loh. Aku cinta karo Gusti Allah. Badhe ngrumi ini monggo kan. Tapi kan nopo nggih? Kematian itu kan tidak ditentukan oleh sakit atau tidak ditentukan oleh tua. Jadi mati iki serate ra kudu lara, mati serate ra kudu tua. Jenengan umure pinten kan? 43. Jenengan 43 kula 40. Pak sinten namine? Pak Yusuf umure 43, kula 40. Mati syaratnya tidak harus tua. Jadi walaupun Pak Yusuf lebih tua daripada Gus Miftah, bisa jadi sing mati Yusuf dhisik umpama. Umpamane lho Kang, umpamane. Napa badhe ngersake muter YouTube melih? Lah wong ana wong ning ngandi kok malah nonton YouTube iki lho. Gaweane golek wifi gratisan ning gaya. Syarafun nasabi min salasi jihadin. Kemuliaan nasab itu bisa dilihat dari tiga sisi. Idaha yang pertama. Yang pertama. Cah wedok umbiak ya tak rabi lho kowe. Ya Allah, santrine Pak Kiai Usman oke sing kimcil-kimcil. Cilian maksudnya cilian ngono lho. Kan aku jadi mau. Mudah-mudahan besok diperistri oleh kiai semuanya. Amin. Rambutnya gondrong. Amin. Enggak, kalau saya Pak Usman tahulah, saya termasuk tipe suami yang setia. Karena saya punya prinsip lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Wah. Saya kemarin itu pas acara saya di iNews TV ngobrol bareng Gus Miftah, itu bintang tamunya Hotman Paris Hutapea. Jadi ya sanggon-gon ini ganti asisten ayu-ayu. Saya bilang, "Bang, istrinya gak cemburu?" "Enggak Gus." "Kenapa?" "Istri saya tak cukupi Gus, tak kasih apartemen semuanya atas nama istri saya. Makanya kalau saya bawa asisten cewek, istri saya enggak cemburu." Ah, beda dengan istrinya Yusuf, enggak dikasih apartemen. Adik-adik ya, kalau cari istri, kamu harus ingat nih. Perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa. Tapi kalau menyakiti nggak pernah ingat. Kuwi tenan kuwi. Dadi wong wedok ki lak dilarani ora tau lali. Tapi lak ngelarani ora tau kelingan. Makanya kalau kemudian saya ditanya, Gus nikah lagi nggak? Kalau saya harus nikah lagi, saya mau cari cewek Arab. Lu kenapa Gus? Jadi kalau istri saya marah, serasa mendengarkan tartil Quran. Langsung saya bilang, Sadaqallahul azim. Santele. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Itu artinya apa? Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Artinya apa? Kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Ya. Lah iya toh. Mau ngaku pesen, santrinya Pak Kiai Usman jangan sampai mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Maka kalau kamu mati dalam keadaan jomblo, aku curiga jangan-jangan kamu cucunya Dajjal. Biasanya rupanya ngene iki lho biasanya. Loh, kowe aja ngelek, aja ngenyek wong elek lho ya. Lak miturut anak sejarah anake Nabi Adam, kuwi lak kawin silang. Sing anake ganteng rabi karo wedok rupane elek. Lak sing lanang ganteng wedoke elek, lak sing lanang rupane elek bojone ayu. Kan rupamu elek, ha toh? Insyaallah sesuk bojomu remuk. Pede banget, ayu. Kamu sama Mbak Mas siapa namanya ini? Zulhan. Mas Zulhan sama mbak-mbaknya itu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa? Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Iya. Kamu bilang sama santri putri kamu nanti pulangnya lewat jalan selatan ya. Kenapa Mas Zulhan? Karena perasaanku padamu tidak bisa diutarakan. Iya. Mbaknya jangan maju-maju, tolong mundur dikit. Kenapa? Cantiknya kelewatan. Iya. Codot dilawan. Ihdaha ingkang nomor sepindah, ingkang kawitan. Al intihau ila sajarati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nasab yang sampai langsung kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'adilahu syai'un. Maka nasab seperti ini nggak ada lawan. Ini salah satu kenapa kita menghormati habaib, menghormati syarifah. Karena nasab mereka langsung intiha ila sajarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Pak Kiai Usman, satu ketika saya pas jadi bintang tamu berita siang itu, saya ditanya, apa pendapat Gus Miftah tentang Habib? Iki nggih. Awake dhewe wong NU niki ora usah diajari mencintai habaib. Habib pertama teko ning Indonesia niku sing ngopeni ya kiai-kiai NU. Jadi kalau hari ini orang NU diajari untuk mencintai Habib, kuwi padha karo ngajari bebek ngelangi. Mereka belum mencintai, kita sudah mencintai. Apapun itu alasannya. Ahlu Baitul Mustafa Tuhuri, mereka itu orang suci. Karena intiya ila sajarat Rasulillah. Lah kita mencintai mereka. Lah pertanyaannya adalah bagaimana kita mencintai mereka? Adik-adik kalau ngaji kitab taklim coba dibaca. Di situ ada qaul bunyinya apa? Di situ ada qaul bunyinya al-hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu harus lebih didahulukan dibandingkan taat. Saya kasih contoh yang paling gampang. Sadurunge kula ngomong Habib niku, ngomong nasab niku. Pak Kiai Usman niki kiai kula. Salat subuh Pak Kiai Usman dawuh, "Miftah tolong kowe ngimami." Karena Pak Kiai Usman ini kiai saya bilang, "Nyuwun sewu kiai, mboten, sing ngimami jenengan mawon." Begitu saya jawab mboten, berarti saya tidak taat kepada Kiai Usman. Tetapi ketidaktaatan saya kepada beliau karena hormat saya kepada beliau. Nyuwun sewu mboten, sing ngimami jenengan mawon. Saya ngomong mboten itu tidak taat, tetapi Tapi baik, kenapa? Karena tidak taat saya, karena hormat saya kepada beliau. Neh, mbak-mbak besok punya suami, bojone macul, awakmu masak mateng. Kowe bengok karo bojomu, "Mas, apa-apa lah umpamane, Beb, umpamane." Kalau saya manggil istri saya Say. Syaitanir rajim. Saya itu sama istri itu, coba dia di postingan Instagram saya, itu mengguyon tok. Karena guyone suami istri itu pahalanya lebih besar daripada iktikaf di Masjid Nabawi. Jadi kalau saya itu kalau ketemu istri mengguyon tok. Pulang ngaji kayak gini istri saya tidur, saya masuk kamar kok bojoku ngiler. Wah, langsung tak goleki ember tadai cangkeme ngono lah. Karo bojo kok ngapa toh gitu loh. Lah kadang-kadang suami itu kurang ajar kalau dengan istri orang gelem guyon, karo bojone ra iso guyon. Kalau saya guyon tok, saya masuk kamar, istri saya bilang, "Mohon maaf ya Bah, bedakku terlalu tebal." Saya bilang, "Iya Bun, saya tahu bedakmu tebal, tapi ingatlah dan yakinlah cintaku lebih tebal daripada bedakmu." Oh. Lah kula guyon terus. Guyon terus. Sesok bojomu macul isuk-isuk, mbak-mbake punya suami, Anda masak sudah mateng. Kamu bilang sama suaminya, "Mas, ayo sarapan." Bojomu jawab, "Wis Dik, tak ngrampungke macul dhisik, awakmu wae sarapanon dhisik." Kalau kamu paham dengan al-hurmatu khairu minat ta'ah, kamu jawab, "Mboten, kula sarapane ngenteni jenengan." Ora kok sawang sule, "Dik, wis sarapan dhisik," kowe malah jawab, "Oke." Kuwi wong wedok ceniningan tak kandhani, malah oke. Sama. Bagaimana kita menghormati habaib? Hormat wajib, taat nggak harus. Gak harus. Saya waktu itu ditanya tentang perbedaan politik saya dengan Habib Rizik. Berarti Anda tidak menghormati Habib Rizik. Sopo sing kondo? Semua dzurriyyahnya Kanjeng Nabi saya hormati, walaupun saya berbeda pendapat dengan yang bersangkutan. Selaku kehabaibannya mutlak dihormati. Tapi perilakunya tidak harus ditaati, apalagi kalau perilakunya menyimpang. Tapi sosoknya harus. Ada yang bilang begini, di Indonesia sekarang lagi marak Gus kriminalisasi ulama. Maksudnya apa? Banyak ulama yang dikriminalisasi. Bedakan antara sosok dan perilaku. Sosoknya bisa kiai, bisa habaib, bisa ustadz, bisa Gus. Perilakunya, kalau perilakunya mengandung tindak kriminalitas, maka wajib dihukum. Wajib dilakukan penegakan hukum. Nggak harus habaib, kiai juga sama. Maka saya nggak setuju istilah kriminalisasi ulama. Kriminalisasi ulama itu kalau ngundang kiai pengajian mulih ra diamplopi. Lah itu kriminalisasi. Itu melanggar KUHP pasal 378 penipuan. Ilmune iso ngono Pak, wis manak diundang wong jenengan. Disangoni mung titik, beda meneh pasal 352 perbuatan tidak menyenangkan. Lah. Jadi adik-adik ya, kalau Anda ditanya, "Gus, bagaimana kita mencintai habaib?" Wajib mutlak. Bagaimana saya tidak mencintai habaib? Wong guru-guru saya itu habaib kok. Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Kalau kemudian adik-adik mau lebih jelas lagi, kenapa saya dekat dengan Habib Lutfi? Saya murid beliau, saya orang dekat beliau. Malam tahun baru 2020 sebelum pandemi, saya dengan Habib Lutfi pengajian di alun-alun Tegal bersama Pak Wali Kota. Selesai pengajian, karena hujan lebat, kaki beliau kotor sampai di sini. Begitu masuk ke ruang transit, saya ambil tisu. Beda di sini nggak ada tisunya. Tisu, sop tisu. Apa-apa kudu njaluk iki lho, sop, sop. Ya mudah-mudahan Pak Usop panjang umur nggih. Dadi wong sak donya mati Usop urip dhewe. Mantap apa sangit. Selesai pengajian niku Kiai Usman, sukune Abah niku lak kotor mergo banjirnya sampai segini di alun-alun itu. Kotor banget pakai celana putih beliau itu. Begitu masuk ke ruang transit, suku beliau, kaki beliau saya pegang kemudian saya bersihkan pakai tisu. Begitu saya bersihkan pakai tisu, beliau ngendikan begini. Ini jarang banget saya ceritakan di pengajian. Karena ini forum santri saya sampaikan itu. Apalagi tisunya datang. Makasih ya, Cop. Bojomu pira, Cop? Oh, satunggal. Ya semoga-moga mulih mateng meneh, Cop, Cop. Loh, baru umur 43 kok. Ahmad Albar, Habib itu kan. Ahmad Albar tuh usianya 70 tahun, menikah dengan cewek usia 26 tahun. Kemarin hamil lagi loh. Sing lanang 70, sing wedok 26. Pak Usman pinten? 46, rabi karo santri 16 tahun, masih cocok. Lah jenengan ho, aku tak melu. Rawani ra kaya Pak Kiai Usman golak nang ngarep santri galak. Heh heh heh. Neng omah ketemu Bu Nyai. Ki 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 ngono aku. Makanya kalau saya ditanya hebat mana suami sama istri? Istri. Gimana enggak? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Oh, rawane, rampung. Wedok dilawan. Begitu saya usapi kaki beliau, beliau ngendikan gini. Le, nggih Mbah, kowe iki dulurku lho. Lho. Sejatosipun pripun, Mbah? Kowe iki dulurku. Kowe iki lak sak nasab karo Mamah Salmah. Istrinya Habib Lutfi itu namanya Mamah Salmah. Ternyata benar. Nasab saya dengan Mamah Salmah itu sama. Sama-sama urutan ke-9 dari Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Mbah Muhammad Besari itu anaknya Kiai Anom Besari yang makamnya di Caruban Madiun. Anom Besari punya bapak namanya Abdullah Mursad, makamnya di Kediri. Abdullah Mursad punya bapak namanya Raden Demang. Raden Demang punya bapak namanya Pangeran Demang. Pangeran Demang punya bapak namanya Ratu Jekulo. Ratu Jekulo punya bapak namanya Brawijaya V. Jadi kalau diurut dari atas, Brawijaya V, Ratu Jekulo, Pangeran Demang, Raden Demang, Abdullah Mursad, Anom Besari, Muhammad Besari. Lah dari Mbah Muhammad Besari niki nyuwun sewu kula niku kali Mamah Salmah padha-padha nomor 9. Muhammad Besari niku duwe anak 9, nomor 7 namine Kiai Muhammad Ilyas. Kiai Muhammad Ilyas niku duwe anak namine Kiai Hasan Besari. Kiai Hasan Besari niku duwe murid namine Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro niku jeneng asline sinten? Kiai Haji Raden Bendoro Abdul Kiai Haji Raden Bendoro Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Dadi lak diurutke niku Kiai Usman. Niki nyuwun sewu nggih. Kula namung hanya memacu anak-anak santri memotivasi di sini. Wong-wong jaba ngomong apa aku ora urusan wong ya ora nyangoni ya. Dadi menawi diurutke saking dhuwur kula ulangi malih. Brawijaya V duwe anak Ratu Jekulo, Ratu Jekulo duwe anak namine Pangeran Demang, Pangeran Demang punya anak namanya Raden Demang, Raden Demang punya anak namanya Abdullah Mursad, Abdullah Mursad punya anak namanya Anom Besari, Anom Besari punya anak namanya Muhammad Besari, Muhammad Besari punya anak namanya Kiai Ilyas, Kiai Ilyas punya anak namanya Nyai Madarum, Nyai Madarum niku punya anak namanya Kiai Jalal Iman, Kiai Jalal Iman punya anak namanya Kiai Muhammad Usman, Muhammad Usman punya anak namanya Muhammad Boniran, Muhammad Boniran punya anak namanya Kiai Ahmad Muradi, Ahmad Muradi duwe anak namanya Miftah Maulana Habibur Rahman. Aku tak takon si Ucup, sebutno jeneng mbahmu telu wae kon dhuwur iso apa ora? Bosok uteke iso pokoke ora mungkin iso. Tapi selama ini saya nggak pernah bangga, soalnya kula isin. Isine napa Mbah Muhammad Besari niku santrine 15.000. Lho. Wes. Ketake seneng karo awakmu, guys, Sob. Tapi ketake beda lah. Usep karo mbak iki beda keyakinan. Usup yakin ganteng, mbake yakin kowe ra ganteng. Tapi saya malu, soalnya napa mbah kula Mbah Muhammad Besari niku santrine 15.000. Mudhun meneh putune Mbah Hasan Besari niku nyuwun sewu, santrine 15.000. Dan mereka saktine ra umum. Sementara saya hanya seperti ini, malu kalau menceritakan mbah-mbah saya. Kudune isin. Ngaten. Maka adik-adik jangan bangga kemudian aku duwe bapak kaya ngene, ampuh kaya ngene, alah-alah. Apa meneh, wah aku duwe tangga hebat, alah mung tangga kae lho. Ana apane? Ngono diunggul-unggul ku tanggaku sugih, apa kowe kecipratan? Lah ora. Biasa-biasa wae. Mila adik-adik ya, jangan pernah menyepelekan para habaib. Dan ini ajaran para kiai-kiai kita. Mereka orang-orang yang luar biasa. Kenapa? Karena al-intiha ila sajarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala yu'adilahu syai'un. Wis ora ono lawan nih. Kita menghormati habaib, tapi soal perilakunya kita bisa pilih-pilih. Maka kalau orang bilang Miftah enggak menghormati habaib, sapa sing kondo? Kula niku bekti banget lak para habaib. Kaya Habib Lutfi, Habib Syekh, Habib Umar, orang-orang ampuh niku. Asaniyah nomor kali. Bab nasab niki wau. Al-intima ilal ulama fa innahum warasatul anbiya shalawatullah wassalamu alaihim ajmain wa bihim rabatallahu taala khifdzal millatil muhammadiyah. Asaniyah ingkang nomor kali al-intima. Kalau yang pertama tadi disebut al-intiha. Kalau yang kedua ini disebut al-intima. Kalau al-intiha niku nyuwun sewu posisinya luwih dhuwur karena langsung kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara yang kedua itu adalah nasab yang terhubung kepada para ulama. Al-intima ilal ulama fa innahum warasatul anbiya. Kenapa? Karena ulama itu merupakan pewaris para nabi. Adik-adik nyuwun sewu. Nabi niku jumlah napa pira le? Salah, 144.000. Hadis riwayat Ahmad dan Baihaqi. Niku jumlah nabi niku 144.000. Awakmu ora ngerti lho, ana nabi jenenge Usman iso wae lho. Ya iso wae lah, nabi bejo ya ora pantes lah gitu lho. Lah mergo nabi niku kathah, kiai niku ahli warise para nabi. Mila warisane teng kiai niku beda-beda ngoten lho. Ana nabi gagah, sapa le? Musa. Perang melawan bapak angkate Fir'aun. Gagah. Mila sakniki nggih kathah kiai gagah. Kaya mbiyen ana Gus Maksum Kediri, gagah sing gawe pagar Nusa, jaduke pagar Nusa, Gus Maksum. Ada nabi dadi presiden, sinten? Dawud dadi presiden. Begitu dadi kiai, ana sing oleh wali warise Nabi Dawud dadi presiden. Sapa? Gus Dur. Mila awakmu takono saiki, kowe iki dadi santri iso dadi apa? Oh, jangan salah, santri iso dadi presiden, Gus Dur. Santri iso dadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf Amin. Santri iso dadi gubernur, Khofifah Indar Parawansa. Santri iso dadi menteri, Gus Helmi. Gus Yakut. Santri iso dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri iso dadi kiai viral. Ana nabi sugih, sinten? Sulaiman. Wah, sugih ra umum. Begitu mudhun kiai ana sing marisi sugih Nabi Sulaiman. Contone Ustadz Yusuf Mansur kanca kula, sugih ra umum. Wondone sugih, ora usah kowe. Lak Darul kurang kene Ustadz Yusuf Mansur, lah iki Ustadz Yusuf Makcrut. Ana nabi niku apa ya? Pintere ra umum. Sinten? Nabi Khidir alaihi salam. Begitu mudhun ana kiai-kiai pinter, Kiai Said, Gus Baha, Gus Yusuf, pinter-pinter oleh warisan Nabi Khidir. Ana nabi kere, sinten? Isa. Nabi Isa niku kerene ra umum, sampai mangane godhong-godhongan. Begitu mudhun ana kiai kere, sapa? Ucup. Umpamane. Umpamane lho, Cop, umpamane. Mas Yusuf batin. Danco, dancone. Beda-beda. Maka alladzina hum warasatul anbiya. Lah orang-orang seperti ini nyuwun sewu, ini harus kita ikuti. Soalnya napa niku dipun ngendikaaken wabihim rabatallahu taala hifdzal millatil muhammadiyah. Jadi orang-orang seperti ini yang meneguhkan penjagaan dari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya para kiai niki wau. Mila kula wingi pas haule Mbah Wahab Hasbullah kula ngaji pas acara haule Mbah Wahab Hasbullah kalih Pak Presiden Jokowi, kalih Bu Khofifah, kalih Pak Kiai Said kula matur. Tugasnya awake dhewe iki sakniki kenapa di NU itu ada istilah haul? Lak wong ngampuh ki mesti ana haule, Mbah Khudori ana haule. Mbah sinten Gunung Pring? Mbah Dalhar ana haule. Karena itu bagian dari wabim rabatallah milatal Muhammadiyah yang menjaga ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad. Al-intima ila ulama. Dijaga, mila lak wong apik iki mati mesti ana haule, ora mungkin ora. Gus Dur ana haule. Mbah Khudori ana haule. Mbah Dalhar ana haule, Mbah Mat ana haule. Aidit PKI ora ana haule. Ya ora ono kok Aidit PKI kok ana haule. Ucup. Oh iki Mas Ariel to. Niku Mas Ariel niku kanca kula. Ana kanca preman pasir niku. Niku wis ora tau setor kalih kula. Soale sugih kula saiki soalnya. Jadi niku dihauli. Gus Mik niku lak mondoke mbiyen teng ngene Mbah Dalhar, Nduk. Tak wenehi siji ya, niki mergo ning Magelang, tak wenehi keutamaane Gus Mik ketika nyantri ngene Mbah Dalhar. Betapa kemudian kita bangga duwe guru kaya Mbah Dalhar, duwe guru kaya Gus Mik. Tak critani, Nduk. Salah satu tabarukane Gus Mik teng ngene Mbah Dalhar niku napa? Ngresiki sandale Mbah Dalhar. Jadi salah satu kemuliaan santri itu adalah ketika kita membersihkan terompah dari kiai. Jadi Gus Mik niku ben Mbah Dalhar mlebet teng masjid, Gus Mik yang bertugas malik sandale Mbah Dalhar. Maksudnya malik kuwi maune madhep ngulon diwadhepke ngetan remak tumplak ngene. Remak tumplak. Lah, begitu Mbah Dalhar mlebet kamar, sandale diresiki kalih Gus Mik. Satu ketika sandale Mbah Dalhar niku dobel dua pasang. Persis mirip plek Gus Mik batin. Kiai Hamim Jazuli, Gus Mik. Iki kok ning ngarepe kamare kiai ku sandale loro persis, tamune kiai ku ki sapa? Tamune Mbah Dalhar ki sapa? Dinteni nduk sampai jam 2 malam. Tamu nggak keluar. Menjelang subuh Gus Mik ngliyep ngantuk, mripate rada ngliyep nyuwun sewu, tamune medal. Kalih Gus Mik dikejar mung ketok boyoke tok. Dikejar mun mboten nyandak, akhire Gus Mik mantuk kepanggih kali Mbah Dalhar tangklet. Mundhut pirsa, Pak Kiai. Wau dalu tamune panjenengan niku sinten kok sandale persis kalih panjenengan. Sesuk tak terangke le. Keesokan harinya ditagih lagi kalih Gus Mik, tamune sinten kok sandale padha kalih panjenengan. Dijawab kalih Mbah Dalhar, mambengi tamuku sapa? Nabi Khidir alaihi salam. Insyaallah. Ayo. Kiai-kiai ini dhewe, kula merinding lho niki. Kula merinding banget nih. Kiai-kiai ini dhewe niku nyuwun sewu gurune ngantos Kanjeng Nabi, ngantos Nabi Khidir. Jadi sora nyuwun sewu nasab keilmuane niku nyambung. Pak Kiai Usman umpamane ngaji kalih Gus Yusuf, Gus Yusuf ngaji kalih Mbah Dur, seterusnya sampai tekan Kanjeng Nabi. Mbah Dalhar niku sampai Nabi Khidir alaihi salam. Mila napa mumpung awakmu ning kene santri umpamane wis ora pandemi, minimal sebulan pisan apa sak wayah-wayah awakmu ziarah ngene Mbah Dalhar. Kuwi keren le. Gus Mik. Maka Gus Mik ampuhe ra umum. Mila kula mbiyen sempat tersinggung oleh wartawan Jawa Pos karena nulis ngoten iki. Dulu Gus Mik, sekarang Gus Miftah. Aja mok padake, Gus Mik ki keramat, ora iso dicontoh. Kula ngaji teng klub malam, Gusmi nggih teng klub malam. Niku beda. Gusmi niku keramat, sementara saya bisa dipelajari. Jadi umpama kaya awakmu kuwi pengen belajar ngaji kaya Gus Miftah, ngaji ning klub malam iso, asalkan kuat imanmu. Mila nganti dina iki aku ora ngajak Kiai Usman, aku khawatir. Lah Kiai Usman tak ajak mlebu ning klub malam, aku khawatir gelem mlebu ora gelem metu. Kan betah. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Jadi malih mergo Mbah Dalha saiki Gusmi. Niku keramate Mbah Dalha gurune langsung Nabi Khidir. Saiki Gusmi gurune dhewe nika. Kiai Hamim Jazuli. Mila teng pondok kula niku lak malam Ahad paing Kiai Usman sing biasa tindak niku amalane zikrul ghafilin. Niku warisan saking Gusmi. Kula nguri-nguri ajarane Gusmi. Satu ketika sakderenge kula viral niki, kula sowan Gus Robert. Gus Robert itu anak ketiga dari Gusmi. Gus Robert, ana jenenge Robert ning kene. Endi Robert? Kowe Robert? Walah, kok rupamu gak meyakinkan. Aduh. Gus Robert niku namine Robert Tijani Saifun Nawas. Ketake Robert tapi mburine apik le. Robert Tijani Saifun Nawas. Gus Robert niku duwe Kang Mas namine Sabut Panoto Projo. Duwe Mas malih namine Ki Gus Tajud sing barepe Gusmi. Kula cedhak kali Gus Robert niki. Pas kula sowan haule Gusmi niku enten tiyang nganggo baju polisi. Sikile ilang setunggal. Dia bukan polisi tapi banpol, bantuan polisi. Dados masyarakat biasa tapi membantu tugas-tugas kepolisian. Sikile mung siji, Nduk. Begitu tiyang niki kondur, Gus Robert ngomong kali kula, "Mif." Gus Robert niku ganti jeneng kula. Kula diwene jeneng anyar kalih Gus Robert niku Miftah Farodisal Jinan. Niku syair yang ada di kitab Dzikrul Ghafilin menika. Lan jenengan maca mesti ketemu niku. Kula disebut kalih Gus Robert niku Miftah Farodisal Jinan. Miftah, nggih Kiai. Awakmu ngerti ra? Iki wong biyen ki sikile komplit, loro. Zaman sugenge Gusmi, bocah iki ketemu Gusmi. Karo Gusmi takoni, "Le, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji entuk apa ora?" Gusmi ngendikan ngoten. Ora kok meden-medeni. Oleh apa ora? Sikilmu dijaluk Gusti Allah siji. Nggih angsal mawon Kiai. Wong niki namung titipane Gusti Allah. Bocah niki akhire kondur numpak motor ning dalan tabrakan. Bar! Tabrakan. Mbake lucu. Kaget kok sing dicekeli cangkeme. Jantung itu di sini, Dek, bukan di sini. Kaget aku. Lah Robert iki beda meneh. Robert iki kaya wit pisang. Maksudnya apa? Punya jantung tapi nggak punya hati. Iya. Begitu tabrakan sikile remuk, Kiai. Ora iso diapa-apake, ora iso dioperasi, beto teng rumah sakit. Dokter ngendikan, "Mas, maaf ya, kakinya nggak bisa diselamatkan. Ini harus diamputasi." Bocah iki ngguyu. Alhamdulillah kula mun ikhlas. Lho, ikhlas kepiye maksudmu? Wau Gusmi mun ngendikan, oleh apa ora sikil kula dijaluk Gusti Allah siji. Ternyata jawabane niki. Dadi Gusmi mun perso sebelum kejadian. Akhirnya sikile niku diamputasi siji dan dia ikhlas. Kenapa? Karena sebelumnya Gusmi telah menyampaikan. Kuwi lho wali-waline awake dhewe iki ngeri tak kandhani. Ayo adik-adik tak takon. Sesuk lak awakmu duwe bojo. Bojomu kuwi nakamu apa kagungane Gusti Allah? Kagunganmu apa kagungane Gusti Allah? Gusti Allah. Mila sesuk awakmu ora kena nesu yen bojomu rabi meneh. Kan gak diminta, cuman dibagi. Tobat, tobat. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya, selawatan dhisik yo. Ya, selawatan. Anak-anak hadroh siap-siap. Iso ra kowe tenanan. Vokalisnya sapa vokalisnya? Robert. Wah. Wow. Kamu yang serius, Bet. Minta lagu apa? Lagu baru apa lagu lama? Baru, belum jadi, belum jadi. Lagu baru ki apa toh? Mendung Tanpa Udan. Wah. Apa neh? Apa le? Minyak teles. Oh, lemah teles. Lemah teles. Apa mundur alon-alon? Diganti aja mundur alon-alon, ngaji alon-alon wae. Aku ngaji alon-alon mergo sadar aku sapa, santri sing nakal ra iso apa-apa. Aku ngaji alon-alon mergo sadar aku sapa, ahli maksiat sing kakean dosa. Ola ucup beda. Aku mundur alon-alon mergo kowe ra gelem kelon. Ya, selawatane cah nom ngandani cah santri-santri wae ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Atiku rasane lara nyawang kanca atoh karo agama. Tangan diangkat. Ra duwe tata krama, Qur'ane ra diwaca, salate ya ditinggalno. Salawat ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al huwal habibul ladzi turja syafa'atu likulli halim minal ahwali. Ulang lagi, sekali lagi. Ini ulangi. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al huwal habibul ladzi turja syafa'atu likulli hawlin minal ahwali muta. Apa iki wis jamane caca enom kelangan akhlake, wong tuwa diseneni, guru ya dikepuki, hayo rene gendang ngaji. Salawat ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali mutar. Ayo lirik asline menambiar bareng-bareng. Atiku rasane lara nyawang kowe rabi karo wong liya, nangis kate aloku ramo ajo rasaku kowe tega. Tangannya diangkat bareng-bareng selawat kagem Kanjeng Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Waghfir lana ya wasial huwal habibul ladzi turja safa likulli haulim minal ahwali muqtar. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Malaikat ini dhuwur bengok ho a ho e. Masyaallah, ngopo ta, Cop? Ngono meneh. Saya kemarin rame gara-gara ada mantan anak band yang mengatakan musik itu haram. Padahal waktu itu saya tidak niat untuk respon. Kebetulan saya ketemu dengan Mas Rio Sidik. Rio Sidik itu adiknya Dian Sidik. Dian Sidik itu pemeran Joko Tingkir. Lah itu ahli terompet. Dia itu ngefan banget sama saya supaya nggak nervous. Dia main trompet di hadapan saya. Begitu main trompet saya bilang, apa menurut pendapat Gus Miftah tentang musik yang diharamkan oleh orang-orang itu? Saya jawab, musik yang diharamkan dalam Islam itu adalah menurut Jalaluddin Al-Rumi, ketika suara piring ketemu dengan sendok dimainkan oleh orang kaya dan didengar oleh orang miskin yang kelaparan, itulah suara musik yang diharamkan di dalam Islam. Nah, tapi kalau kemudian musik dadeke awakmu seneng karo Kanjeng Nabi kaya musik hadroh iki mbiyen bapaknya penerbang niki, Pak. Iya, ketuplak penerbang. Kalau kemudian musik itu mengingatkan kita kepada Allah, itu boleh-boleh saja. Lah dolanmu kurang adoh kok. Turumu kurang bengi. Kancamu kurang oke, kopimu wis adem. Tegane rong menek. Jadi kalau musik-musik seperti itu nggak angsal-angsal mawon. Mila yang saya bina banyak, kayak Denny Caknan. Niku melu kula. Lagune Denny Caknan apa le sing kondang le? Lagune Denny Caknan apa wae? Satru, terus apa meneh? Los dondang lanjut lehmu maksiat, tutukno senengmu rasa mikir akhirat, nanging elingono yen Israil nakono modar kowe. Nah, langsung ngerti, Pak. Mila nyuwun sewu, kalau tujuannya untuk mengingat Allah, ora apa-apa. Sadurunge los lagu Deni apa le? Waduh, sing ngomong awan ki sapa iki sebengi kok sugeng dalu ngene. Kartonyono medhot janji. Lah aku tak selawatke ya ora apa-apa. Wong cah nom-nom senengane kaya ngono, sing penting kelingan karo Kanjeng Nabi. Lagune Kartonyono kae piye kae? Sadurunge. Kok kebangetan men. Ngono kae. Pengajian ra ono tegane. Biyen aku sebetah suwe-suwe mlumah. Allah kowe ngopo ta? Ya Allah. Yo siji meneh saiki selawate wong NU. Ayo siap-siap. Bet grantol lho kowe. Tak ngadeg. Menenge bet. Kok bet. Sop. Kira dolanan HP wae kowe. Oh, HP-ne kiaimu. Ya Allah rupane kaya Ghibli. Sallu ala Nabi Muhammad. Shalli wa sallim daiman. Kurang banter. Sholli wa sallim wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Sholli wa sallim daiman ala samada. Sholli wa sallim daiman ala Bareng-bareng. Saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan saling iman ala saling berhenti. Dijawab sing banter. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Saling sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nyenengke santri, mbiyen ki pesen kula, pesene Habib Lutfi teng kula niku Pak Kiai Usman. Sementinge santri senengno, ora sama gawe susah. Wis kirimane titik. Gaweane gosop sempake kancane. Lah santri kula ki lucu tau tak sidang Pak Kiai. Dadi ana santri kelangan sempak. Ternyata digosop karo kancane. Yang jadi persoalan bukan itu, sing digosop ki wonge gedhe, sing gosop wonge cilik. Lah ya ger kae, ya Allah, ki rupane ping pisan menjijikkan. Ngono lho, Cop. Oke lah, Bro. Oh lah. Sok gaul. Oke lah, Bro. Padahal rupane desa. Terus nggih. Sing nomor 3, sadurunge kula menetip santri ben duwe keturunan sing apik. Amin. Sesuk insyaallah, lah umpama awakmu ki le luwih gedhe sangka Pak Kiai Usman, luwih gedhe sangka Miftah, estu kula Pak Kiai Usman luwih seneng tak kandhani. Dadi sok muncul alumni pondok Nepak Al Huda. Pengajian akan disampaikan oleh Sohibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah Ustadz Robert umpamane wah seneng aku. Fadilah wal Karomah wal Maksiyah. Cara apa bet ya? Sok bojomu ayu bet. Rondo anak 15. Kuwasali 1 sarafun nasab sing nomor 3 niku wau al intima ila ahli shalah al mazhur wat taqwa. Sing nomor 3 Nasab yang terhubung kepada orang-orang yang soleh dan masyhur dan bertakwa. Saya ngene wae. Wis tak aturke telu ki mau ya. Saiki piye carane awake dadi kiai ampuh? Kaya Kiai Usman iki mesti ana ampuhe. Cirine wong Tegalrejo niku napa? Ngrowot, ora mangan sego. Mesti ana tirakate. Mila kiai ku mbiyen ki menehi aku ijazah telu. Saiki tak wenehke ning awakmu. Iling-iling ngono. Rungokno tenanan kupingmu. Maka saya selalu bilang, kalau kemudian saya muncul seperti hari ini mergo berkahe guru-guruku. Tapi guru-guruku ya ora ngakoni, ora wi berkahe wong tuamu. Wong tuaku lah ngomong ya berkahe guru-gurumu. Ini loh hebatnya orang-orang dulu. Enggak ada yang menonjolkan diri. Iki mergo aku. Kaya Yusuf, sing jikoke tisu aku. Ngono ku sok yesan. Sob ngono sob. Wih kaose NU. Sesuk Yusuf mlebu surga. Kaose. Enak men mergo. Aku pesen lho ya santrine Pak Kiai Usman. Kowe oleh nganggo kaos ana tulisane NU ora apa-apa. Kaya baju ana tulisane NU ora apa-apa. Kaya kopiah ana tulisane NU ora apa-apa. Tapi aku ora rido lak kowe nganggo sarung mok cap NU. Aku ora tegel. Kowe nganggo sarung cape NU mlebu ning WC. Kowe ngising ndodok sarungmu ora mok copot. Kuwi lak gambare NU kok nyawang bokongmu. Mbok mau pikir lho, aku ki ora seneng ngoten niku. Kula wingi teng ngene Mbah Kiai Wahab Kasbullah pas haul kula nggih matur. Aku ora setuju. Sarung kok diplat NU iki lho. Kadang-kadang sarunge NU nguyuh ora cewek sangune ilmu tutul. Ya Allah, tutul-tutulke tembok ngono. Iki mbiyen Robert ki asine putih Kiai. Ning gara-gara nguyuh tutul-tutulke tiang listrik kesetrum. Lah, dadine kaya Robert. Ya deh, iling-ilingan telung perkara iki. Dadi ampuh. Kula ngomong mergo kiai-kiai kula ngomong ngendika mergo bapak-bapak kula. Jadi enggak ada yang kemudian merasa dirinya penting. Baik menjadi penting, tapi lebih penting menjadi baik. Iling-ilingan. Dadi wong penting kuwi apik, tapi luwih apik, luwih penting dadi wong apik. Ora kudu kabeh penting. Mila lah awakmu ngaji hikam ka ana kalimat ngene, idfin wujudaka fi ardil khumul. Ora usah gaya. Aku ngene iki mergo aku. Kae lho, kaya wong lanang sing gawe bojone meteng. Begitu wong lanang robet rabi karo wong wedok bojone meteng, semua orang ngelus-ngelus wetenge sing wedok. Hebat kowe yo iso meteng. Selamat ya, kamu luar biasa. Tapi ra ono sing ngasih ucapan selamat ke burungnya robet. Ora ono. Manukmu apik tenan ora ono. Ora ono. Jadi kita nggak usah merasa hebat, nggak usah merasa menonjol ngoten niku. Biasa-biasa mawon. Dadi lek cara wong kaya kula saniki bendina dibuli, kula nggih biasa-biasa, mun pantes dibuli kok. Tapi saya nggak pernah sakit hati li. Soalnya apa? Kowe duwe Instagram to, lak ning omah buka to, deloken. Lak kowe posting ning Instagram, ning Facebook, deloken. Banyak mana like atau komentarnya? Like, lebih banyak like daripada komentarnya. Kenapa setiap postingan lebih banyak like daripada komentarnya? Karena seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Oh, luwih akeh sing seneng, santai wae. Lah jomblo beda Kiai. Kenapa banyak like daripada komen? Karena banyak orang cinta tetapi tidak berani mengatakannya. Iya. Yeah. Mong dimpet tak kandhani. Nomor 1, pesene Kiai kula niku. Pengen dadi wong ampuh, tirakat. Riadoh. Bentuke napa? Iso poso. Kaya Pak Kiai Usman iki posone ngrowot. Lah kaya Gus Miftah posone Dawud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Dawud. Sangel-angel. Kula iki sregep poso Dawud. Dadi sedina lak kula poso kula ora nyepeda. Isuk wau kula sepedaan 80 kilo. Lah kula berarti ra poso. Sesuk poso kula ora nyepeda. Biasane kula jam 10 ngoten iki kula fitness Kiai, nge-gym teng pondok nika. Dadi awak kula luwih apik daripada Kiai Usman lumrah. Wah. Kula fitness. Lah Yusuf iki juga fitness, awake fit atine ngenes. Mesti ana tirakate, mbuh posone mbuh napane. Pokoke lek kula ora poso ndak, kula niku teng Borobudur PP Yogya 110 kilo. Nah, karena godaan pria di era new normal, harta tahta sepeda. Nah, godaan wanita di era milenial, harta tahta Gus Miftah. Iya, mosok ya ucup. Tapi kamu yang senang sepedaan tetap berhati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Cah nom-nom ngono ki bahasane Kiai. Kamu tahu kenapa move on itu berat? Ya, move on itu berat. Kenapa? Karena dari SD sampai perguruan tinggi yang dipelajari hanya mengingat dan menghafal, bukan melupakan. Iya. Sangel, angel bae. Lah Pak Gasman beda. Yang sakit itu bukan jatuh dari sepeda, tapi jatuh hati sama kamu nggak terima. Iya. Tuku bawang kleru mrica. Wis kebacut sayang malah ditikung karo kanca. Lah. Lara atiku ngono. Sambiar. Mula cah lanang ki rasa pacaran, tak kandhani kok. Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat, yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Beuh. Tenan kuwi cah wedok ya ngono. Menaklukkan santri putri tidak dengan I love you, tapi dengan qabil tuh. Wah. Ngono le gombaline santri Al-Huda iki, nun mati ketemu bak saja dibaca iklab kok, masa aku ketemu kamu tidak ijab? Lah. Tirakate iso poso. Wong poso napa kok disenengi karo Gusti Allah? Dakwatus shaim mustajabun. Lah poso kabape mambu niku mustajabah. Mila santrine Kiai Usman kudu sregep poso. Lah santriku tak kewene pilihan, minimal poso Senin Kemis lah ora melu Daud kaya Abah. Daud. Mila wong poso kae disenengi lambene kali Gusti Allah. Senajan to abape mambu. Waduh. Wow. Ambune luwih wangi tinimbang minyak kasturi, minyak misik. Lho kaya Robert lho, omongane kaya parfum isi ulang. Wangi tapi palsu. Anyar. Ora apa-apa, Bet. Nah, langsung ngelokku daripada Mas Ucup. Omongane kaya lengok lentik. Lunyu tur mleseti. Lah, kowe poso nih, Nduk. Poso. Bentuk tirakat lain apa? Bangun malam. Mila lak kaya Tegarejo niku ben bengi ana amalan nggih. Ana amalan. Qiyamul lail. Tangi bengi le, nyuwun karo Gusti Allah. Gusti, kula ngrumangsani bapak ibu kula mboten tiyang sinten-sinten. Kula tak nyuwun kali panjenengan. Bengi tangi le. Oh ya awakmu tangi bengi ora tahajud. Nunut nguyuh. Nguyuhe jejer dawa-dawaan ngono lho. Tobat. Lah wong lanang kurang ajar, Pak. Nguyuh iso dawa-dawan iso nggawe angka 8. Wah. Aku yo tahu soal. Lah wong lanang iso nglumpat wut ngono iso. Wong wedok ora iso. Nadane belas gak bervariasi. Cuman satu nada. Yes, ngono kuwi tok, Pak. Nomor loro, siji tirakat, loro apa le? Sedekah. Coba dilihat dalam kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi ngendika apik banget. Kenapa seseorang itu diangkat menjadi walinya Allah? Inna auliya Allah, sesungguhnya para wali-wali Allah, la yanalu mir rahmatillahi wa sa'atih, tidak mendapatkan rahmat dan keluasannya Allah bikasratil ibadah, dengan banyaknya ibadah. Walaki yanaluha bisa khawatin nafsi wal istihanatu anid dunya. Wong kuwi diangkat dadi waline Gusti Allah mergo ora ngakehke ibadah tapi mergo okae sedekah. Iki tenan. Aku wingi takoni, gara-gara bocah saya putra Sirgan niku kurban nggih, 1100 hewan kurban, sapi dan kambing. Diposting. Sedekah kok diposting pasti nggak ikhlas. Boleh nggak sedekah diposting? Oleh. Mbok diwaca ayate. Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahar sirra wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Yang menginfakkan hartanya di siang hari dan di malam hari, sir, sembunyi-sembunyi, wa alaniyah dan terang-terangan. Oleh. Pamer, sapa sing kondo? Pamer itu kalau diposting minta dipuji, tapi kalau diposting untuk memotivasi, maafi muskilah, ora apa-apa. Jadi sedekah itu boleh sembunyi-sembunyi, boleh terang-terangan. Yang nggak boleh itu sembunyi-sembunyi tapi tidak sedekah, terang-terangan nyinyirin orang. Dasar tuman. Lah aku saiki sedekah diposting wae ora apa-apa. Wong so ikhlas apa ora lah urusane Gusti Allah, ora urusane cangkemmu. Waduh aku ngimami salat cah mabuk ning Malioboro. Allahu Akbar ning mbuli jamaah kula wong mabuk kabeh. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmume bengok, "Eh, wong mabuk piye meneh?" Kula dionek-onekke. Miftah ki goblok, wong mabuk kok diajak salat. Apa ora ngerti salate wong mabuk ora tampa karo Gusti Allah 40 dina, dasar goblok. Kula jawab, ditampa ora urusane cangkemmu. Tapi urusane pangeranku. Santai wae, Bro. Akhire bocah kuwi krungu, "Bah napa leres?" Bener. Karena ada hadis yang menyatakan sholatnya orang mabuk tidak terima oleh Allah 40 hari. Bagaimana dengan kami? Santai wae. Kuwi hadise wong normal, awakmu kuwi abnormal. Lah awakmu nunggu orang mabuk sholate kapan? Jadi walaupun mabuk tetap sholat. Ditampa ora tampa urusane Gusti Allah. Lah cara Gus Bahak niku lak jelas. Ora usah awakmu kuwi duwe apa cita-cita, apa duwe pengarep-ngarep. Iki kira-kira salatku ditampa apa ora karo Gusti Allah. Kowe iki dadi wong sujud kuwi ditakdir apik karo Gusti Allah. Wis minimal gelem sujud. Ngono lho. Mila lah kaya kula iki standar kebahagiaan niku padha karo standar kebahagiaane Ibnu Athaillah As-Sakandari. Apa? Liyakilla ma tafrahu bi yakilla ma tahzanu bi. Semakin sedikit yang membuat kamu bahagia, maka semakin sedikit yang membuat kamu susah. Semakin kecil potensi kebahagiaanmu, semakin kecil potensi kamu kecewa. Terus ngono le, kowe duwe bojo minimal gelem salat, wis apik. Ora usah mikir sing ora-ora, gayane aku mulih ke kantor, bojoku ning omah wis siap-siap ning kamar, ning dhuwur meja wis ditata panganan, bojoku wis adus wangi. Begitu kowe mulih ning dhuwur meja makan rono panganan, ndelok kamar bojomu turu nggo daster karo kerok-kerok silit. Ya Allah, kowe mesti lara ati. Santai wae. Kaya aku dikabari, Gus, anake teng pondok ngajine susah. Halah aku ora urusan, pira-pira anakku jek gelem mondok. So dadine apa aku ora urusan. Wong aku mbiyen ra tenanan dadi kiai kok ngopo. Santai wae kok. Sing penting kuwi nanti apa outputnya ketika kamu menjadi mutakharrijin dari Al-Huda. Soal kamu berproses saja dengan baik. So dadi apa urusannya Gusti Allah. Fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Karena Allah memerintahkanmu untuk berusaha, tidak memerintahkanmu untuk sukses. Santai. Tugas wong lanang ki ngeloni sing wedok meteng apa ora urusane Gusti Allah. Oh nyatane kok, Pak. Wong jamaah kula niku rabi 10 tahun. Ora meteng-meteng, mbasan tangga kula bocah SMA ning pinggir kuburan dadi. Lah pelanggaran to kuwi. Ya Allah. Lah kula nggih dalile nika ma tawaqafa matlabun anta talibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibu bi nafsika. Wis pasrah wae karo Gusti Allah. Sing dadekke nggih Gusti Allah. Apa Pak Kiai Usman mbiyen duwe cita-cita pondoke sebesar ini? Ora. Sing penting ilmuku berkah, manfaat, aku mulang. Wadene diwene santri. Sing santri ki teko kene, ora mergo Pak Usman, tapi mergo ditekake karo Gusti Allah. Padha kali kula ngomong kali mbak-mbak lokalisasi teng Sarkem. Kowe iki maksiat wae, Allah jek sayang karo awakmu. Buktine apa? Allah jek ngutus tamu. Kowe iki maksiat karo Allah jek diwene tamu kok. Jajal. Kula ngaji ngeri meneh. Kula wingi lajeng digawe film. Ngaji kula teng lokalisasi niku. Ayo mumpung ana sutradara saiki ngomong dhewe. Ana ora manfaat pengajian karo Gus Miftah ning lokalisasi? Saya Gus. Apa, Nduk? Saya kemarin dapat tamu, mau subuh, begitu masuk kamar adzan subuh. Akhirnya saya bilang sama tamu saya, "Om, pending dulu ya, Om." Kenapa adzan subuh? Aku nggak enak. Kenapa? Kan aku jamaahnya Gus Miftah. Mandek. Begitu rampung adzan, tamu nih ra gelem lanjut. "Mbak, nggak jadi, sampean tak bayar, nggak usah ngapa-ngapain." Kenapa? Aku yo jamaah Gus Miftah. No. Jadi tamu nih karo sing layani podo-podo jamaah Gus Miftah. Aku mbatin apa ucup? Aku yang ngono to. Paling malaikate mbatin ketoke heeh ucup, buktine jek wis ompong ngono kuwi ketoke. Sing nomor 3 apa? Tirakat, sedekah, ziarah. Ziarah kuwi artinya mengunjungi. Kamu mengunjungi yang mati, mendoakan. Mengunjungi yang hidup, silaturahmi, minta didoakan. Kuwi mbiyen tak lakoni kabeh. Lah, maka kemudian ada istilah harapan, ada istilah angan-angan. Menawi wonten kitab hikam menika dipun sebataken napa? Ar-raja'u ma qaranahu amalun wa illa fa huwa umniyatun. Le, tak takon, apa bedone harapan karo angan-angan? Sing iso tak kei dhuwit 100.000. Wis, ayo. Apa bedone rojak karo tamanni? Aku pengen santri-santri kene iki rojak ora tamanni. Ar-roja maqaranahu amalun wa illa fa huwa umniyatun. Roja itu harapan yang disertai dengan amalan, yang disertai dengan usaha dan ikhtiar. Wa illa, kalau kemudian dia punya karep tapi ra gelem amal, ra gelem usaha, fa huwa umniyah. Itu yang namanya tamanni. Lah santri niku sakniki paling kathah rojak napa tamanni? Tamanni. Ngaji ora gelem, gaweane turu, ana ustaz teko ora diajeni, kitab ora tau dibuka, nulis status WA, akan jadi kiai pada waktunya. Ya Allah. Tangiyo, turumu miring. Ababmu mambu, mimpimu elek tak kandhani. Bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Apik banget tuh. Apik ra, Cuk. Bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Cara mewujudkannya gimana? Rojak, biamalen, karo usaha, deres sak isone, ngaji semaksimale. Sesuk dadi kiai apa ora urusanmu le. Kowe iku umpama ning Al-Huda ketok goblok, sesuk kowe mulih sak kampung ora ono sing ning pondok blas kecuali awakmu. Kowe yo ketok ngalim tak kandhani. Lah nggih to. Wong satu-satunya kok. Al Mukarram Robert. Kula ki ndek kanca, gobloke ra umum. Lah, guru teng sekolah kula niku ngirim surat ning bapake. Tapi dia ra wedi. Loh, kowe bapakmu dikirimi surat, kowe goblok kok kowe ora wedi ngopo? Santai, Bro, ngopo? Bapakku ra iso maca ngono. Saya pengen santri putra dan santri putri Al-Huda ini ar-roja, bukan tamanni, Nduk. Ora mung angen-angen tok. Kalau amal tamanni itu jatuhnya tulul amal, panjang angan-angan. Kuwi tibone dosa. Ayo. Ayo takon. Santri putra tak takoni. Kowe lak golek bojo pilih ndi? Ayu ora solekah apa elek tapi solekah? Ayu tur solekah. Kuwi jenenge tamanni tak kandhani. Wong aku takone ayu ora solekah apa elek tapi solekah kok jawabane sing ra ono. Ayu tur solekah. Kuwi jenenge jaka sembung bawa golok, enggak nyambung blok. Ora ono pilihane omok pilih. Sekarang santri putri. Beb. Kowe pilih ndi, Nduk? Duwe bojo sugih tapi pelit apa bojo kere tapi lomo? Ini lebih realistis. Jadi sing lanang ini tamanni, sing wedok iki rojak tak kandhani. Lah aku mbiyen takone kiai ku, Miftah kamu pilih mana? Bojo ayu ora solekah apa elek tapi solekah? Kula jawab ayu senajan mboten solekah. Kiai kula kaget. Alasanmu apa? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, wong lanang niku imame wong wedok. Lah bojo kula ayu dereng solekah, kewajiban kula sebagai imam ndadekke bojo kula solekah. Tapi lah bojo kula solekah elek rupane, nyuwun sewu nggih ndadekke ayu, larang regane. Bocah wedok saiki ragate ya Allah. Rai didempul wedak FIFA nomor 4. Alis disambung, idep disambung. Ya toh. Untune kawatan. Ngono gawene bengak-bengok wong lanang tukang ngapus. Sing ngapus iki raimu iki lho tak kandhani. Realistis le. Wong wedok ya ngono, milih endi? Awakmu bener, Nduk, milih kere tapi lomo. Walaupun kere sing lomo apane. Biasane kalau orang itu tamani tulul amal milih apa? Sugih tur lomo. Itu enggak realistis. Artinya apa? Hidup itu berdasarkan kenyataan, bukan berdasarkan keinginan. Urip kuwi sak nyatane ora sak karepe. Nyatane sok kowe dadi apa tergantung bagaimana kamu berproses di pesantren. Kewajibanmu ning pondok ki ngaji. Melok ning pondok kula diundang-undang ya Usman. Kowe pilihanmu loro le ning pondok iki. Napa, Bah? Kowe ngaji utawa mulang. Kula ning pondok ora gelem mengikuti peraturan pondok, kudu mulang. Lah ora iso mulang ya ngaji. Ora gelem minggat to ngopo? Mila napa pondoke jenenge ora ngaji? Niku lak saking sanepane Mbah Hamid Kajoran. Mbah Hamid niku lak nyifati menungso napa bodho asor rapes ino. Dosor pesno. Wong urip ning ngalam donya bodho asor apes ino. Iso ora? Oh ya wis meneng wae lah ngono. Wong urip ki bodho asor apes ino. Wong urip ning ngalam donya iku ngono mong sedelo bodho asor apes ino awan bengi do suloyo la ilaha Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Ayo, kula pengen dadi kaya Pak Usman, kaya Gus Yusuf dan semuanya. Rojak bukan tamani. Maka kemarin ketika rapat dengan menteri minta masukan dari saya, kenapa Covid nggak menurun-menurun? Saya bilang ini programnya pemerintah ki rojak apa tamani. Saya ki PPKM darurat ki sapi. Tapi persoalannya adalah piye rakyatmu kon mangan. Lah wong sugih penak ngomong prokes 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 prokes. Wong kere sing dipikir mung siji, mangan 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 mangan. Lah wong kere kon prokes gampang. Carane piye wong kere diwenehi badokan. Lah gitu. Lah saiki repot, buka pecel lele jam 5. Jam 6 nembe rampung beres-beres salat maghrib, jam 8 kon nutup. Ge dodol apa? Dodol ya apa? Lah rakyate kon prokes ya gampang, wene ana panganan. Kaya santrine Gus Miftah ki kabeh gratis 400. Ora diwenehi apa-apa. Untung aku duwe duit padake ucup. Saya mendukung penuh program pemerintah PPKM darurat, tapi please rakyat cilik ya diopeni. Nggih napa mboten? Jaga jarak. Ayo dilakoni. Lah padha-padha santri barangkali udah tiap hari ketemu. Kenapa harus jaga jarak? Kenapa? Karena yang dekat belum tentu sayang. Iya. Nah, jaga jarak saja, Nduk. Melu aturannya pemerintah. Tak dongake santri-santri Al-Huda kabeh rojak bukan tamani. Sampun jam 2:30 nggih. Kelompon kesel. Yuk, selawat terakhir. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekali lagi yang lebih khusyuk. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Untuk anak-anakku, selamat mondok nak. Demi Allah, bukan kami benci membuangmu jauh ke pesantren. Bukan kami tak cinta wahai anak kesayanganku. Kami bahagia melihat tangismu hari ini saat kami tinggal pulang. Kelak suatu saat kamu akan merindukan tangis perpisahan itu. Anak-anakku, selamat berjuang nak. Nanti juga kamu akan paham mengapa kami titipkan engkau di pesantren. Maafkan kami tidak bisa seperti orang tua yang lain memberimu segudang fasilitas dan kemewahan. Maafkan kami hanya bisa memberikanmu fasilitas akhirat. Anak-anakku, jadilah pembela bapak dan ibumu di hari pengadilan Allah kelak. Dengan menjadi santri kami harap engkaulah yang mengimami sholat jenazah kami nanti. Menggotong keranda kami, memandikan diri kami, membungkus kain kafan kami. Tak perlu lagi kami memanggil ustadz-ustadz untuk mendoakan kami. Untuk apa? Bukankah nanti saat kami berbaring di ruang tengah dengan kaku, ada anak-anakku di sampingku. Itulah hari terbahagia kami ketika kami menjadi orang tua anak. Jenazah kami teriring doa anak-anak kami sendiri. Bukankah junjungan kita baginda Nabi Muhammad SAW pernah berkata, nak, saat kita semua mati, semua amal akan terputus kecuali tiga perkara. Salah satunya doamulah yang bapak ibumu nantikan. Nak, la takhaf wa la tahzan. Di pesantren sangat mengasyikkan. Temanmu teramat banyak seperti keluarga sendiri. Pengalamanmu akan luas, jiwamu kan tegar, kesabaranmu kan gigih. Kami hanya ingin kau bisa mendoakan kami sepanjang waktumu, menyayangi kami di hari tua kami nanti, selayaknya kami sayangi engkau di hari kecilmu. Kami tak ingin nanti ketika jenazah kami belum dikuburkan, namun kamu dan adik-adikmu sudah menghitung-hitung harta hingga permusuhan pun terjadi. Selamat berjuang nak. Dengarkan ustadz dan semua gurumu, muliakanlah kiaimu seperti kau muliakan bapak ibumu. Beliau-beliau adalah pengganti bapak ibumu di rumah. Selamat berproses nak. Berbahagialah, tersenyumlah. Kelak kamu akan paham maksud kami. Ingat anak-anakku, mondok itu keren. Dan lebih keren lagi orang tua yang mengirimkan anaknya ke pondok pesantren. Semangat untuk mondok. Kalian tahu kenapa kaca mobil bagian depan itu pasti lebih besar daripada kaca spion? Jawabannya adalah karena masa depan kita jauh lebih besar daripada masa lalu kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.